entek ening tengah wengi tetes embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling muat-muati kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatap lakune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'di. Nuwun kala nuwun dumateng para pepunden sesepuh, para aji sepuh ingkang satuhu pana ing panawas miwah lebda ing pitutur ingkang pantes katuran sagungging pakurmatan. Para pangemban pangembating praja, para satiraning nagari minangka pandham-pandheming para kawula dasih. Bapak Haji, Ibu Hajah, para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring berbudi. Para baraya wiramiyata ingkang marsudi ing rekridaning budaya miyangkarya, para punakarya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma, miwah para kadang sutresna muda wreda ingkang pantes inugarsana, punapa dene para tamu kagung semawana putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Kanthi linambaran papayung budi rahayu mewah ngaturaken sewu agungging aksama. Mugi pitarenga kala hambuka miwaraning suka winanging kandha. Yeninging pradapa awit saking keparingipun ingkang hamengku gati. Kala minangka pangandiwara saperlu pratitisaken murih rancaking titilaksana hadicara prasaja ing ari kalenggahan punika. Yeninging saderepun kala ngaturaken menggah reruncening tata hadicara kinarya hamurwakani wekas-wekasing kartigatining karya Muri purwa magyu wasana tansah manggih rahayu kalis ing rubedanir ing sambi kala
Semoga langkung rumin kalau daraken manungku pujo ngunjukaken sembah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Murbaing dumadi niki Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring rahmat lan nikmat gumelaring alam agesang wonten madyaning bebrayan agung katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasarira dumateng kawula dalasan panjenengan sadaya sahingga kita saged anglunggaraken penggalih haminakani wanci saha kapeluan rawuh kempal manunggal wonten ing sasana pawiwahan mriki Yeniki sapeluhan jejeri saha paring berkah pangestu kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Sugeng Ibu Muspiatin anggenipun anepi damaning asmah Krakit Sekar Cepaka Mulya Habibah Sutomargiya Siwi Yeniki putra kagum ingkang kaparap Dimas Bagus Margayus Masasmita kepareng nanggu dening putri muda putri panjenenganipun almarhum Bapak Samsudin Ibu Anik Rumiani ingkang mijil saking Leladan Sukorejo Kecamatan Kebon Sari Madiun nggih Kasdan Roro Ayu Sofiatul Mutmainah sarjana sosial Rasa kangen wis bisa mari
Mas Ali nggih. Ya Allah. Tiba weh. Heeh, yo mung bedane ora nek listrike ngono ya Mas. Gak enek setrume ngono. Nalika semono ana titahing Gusti ingkang asifat jalur lawan wanita ing sumadya ana tepi jajering agesang angancik ing alam madya. Amastuti ila ujaring kina ing dahat pinundi-nundi lak Sitoharjo nulat edi endahing budaya. Lumantar senada musik sholawat Nabi sumangga.
Kawisnara pinanganten kakung Kasdyan Bagus Marga Yusma Sasmita anganti ingkang garwa estining penggalih muhung sumedya sumungkem anguswa babadaning dening Rama Ibu Sigra tumungkul amargaya konjen ing Bantala wadanane pinanganten sarimbit tanggeping asta sumembah ing jengkukanan anyanyandang rumentahing pangastawa saking Rama Ibu Liris sinendal mayang jroning gale dupi ingkang ing nguswa bapadanira dening putra sumedaring wardaya tan bangkit sinayukan Wenewir beberik maning kebak ing asih sutresna sanalika pinanganten angles kekes kadya linulusang bebayune anggo lupuk pindha kapuk sabanduratan pono ning rat sakeditan darbe ker ketemah anjegek tunggu sinokarta paripurna adicara sumpah kalajengaken adicara dahar gembul bujon ugi kawastanan adicara dulangan amela sumamna putri tuhu sinong songging karahayan ugi sebisapale sumangga kasengkecakno jengkatiga satiyo anggeyo pinarak lenggah ngantos paripun narimpa prasaja ewedene adicara pamprasaja keluarga panjenenganipun Bapa Sugeng Ibu Muspiatin wonten ing Gupala Kecamatan Babatan Ponorogo
Anggenipun anepi damaning asma ngrakit Sekar Cepaka Mulya Habibah Suto Margi Yosiwi njenengi putra kakung ingkang kaparab Dimas Bagus marga Yusma Sasmita keparendang dening putri muda putri panjenenganipun almarhum Bapak Samsudin Ibu Anik Rumiani mejen saking desa Sukorejo Kebon Sari Madiun njenengi Kastian Roro Ayu Sofiatul Mutmainah sarjana sosial kanthi hamparana prana tata titi-titis sagunging para tamu kagum sumawon putri ingkang salajengipun ngadhep Allah meting ngarsa jengandika Satya kanthi sigreg susila hanuraga awrat ngemban dawuh saking panjenenganipun ingkang hameng gugati pindhados dening pangandiwara pahargyan wonten ing siang sonten punika wondene tumapak adicara ingkang angka setunggal pambuka sagunging para tamu kagum sumawon putri ing wasana sumangga pawan prasaja ing ari kalagan punika kita awiti kita pikak sesarengan kanthi maos umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal Sewi manduwun ganti wawasan Al-Fatihah jengandika Sabiyu mungkin nambah nasrana gayeng pikiran saking adicara tumapak adicara salajengipun njenenggih wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim wonten samangke badhe kawas dening panjenenganipun Mas Aziz Trisna Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك
لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Sadaqallahul Azim. Anglos kekes jroning wardoyo. Anggen kita midhanget dawuh saking rasanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing pamapak wonten kitab suci Al-Qur'anul Karim. Mugia ingkang sampun kapastining panjenengan Mas Aziz Trisna Jaya. Mugi tansah barokah sepidah dumateng kamaos kapingkalih dumateng tepaten sarimbit lan lumeberipun dumateng kita sadoyo. Amin ya robbal alamin. Sagunging para tamu kakung semawen putri tumapak adicara salajeng panjenengan barokah doa wonten samangke imam kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Tambir dumateng panjenenganipun sasana miwah swasana katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah la haula wa la quwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Hadratul muhtarmin para alim ulama ingkang tansah kawula miaken ugi para undangan sedaya kakung saha puti ingkang tansah dirahmati Allah. Taminipun menika temanten kalih Mas Wisma kalih Mbak sinten nggih. Monggo kita sareng-sareng doaken temanten kalih mugi anggenipun kebdan biayan agung menika tansah manggih kalujengan, tansah manggih menika keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Monggo. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim rasul jamana alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan dzakirin hamdan wafinika fi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalal wajhikal karimi wa 'azim ismik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha jami'as sayyi'at wa tarfa'una biha 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat jamil khairatil hayat wa tal mamat. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salamatan man ala sayyidina Muhammadin allati tanqalu bil qawti wa tanfariju bil qurub wa tuqaddu bihil hawaij wa tunalu bihi raghaib wa kusnul qawatim mustashqal ghamam wa karibala al-tati kulli ma'lamilak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa tiaiha wa ala alihi wa sallim. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Barakallahu laka wa baraka alaika jamin kabil khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta sina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta syadika wa syub alif bainahuma kama alafta sayyidina Muhammadin sallallahu salama qadijah kubro bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rizq lahuma rizqan halalan thayyiban mubarakan nafi'an fid dunya wal akhirah. Yassir lana ya Allah min umuri dunya wal akhirah warzuqna husnal khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama bij'alni muqimas sholati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi hab li minasy sholihin Rabbi hab li minasy sholihin Rabbi hab li min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Ya Rabbana lakal hamdu antal musta'an la haula wa la quwata illa billahil azim. Allahumma tawbil umurana wa syaqih jasadana wa nawwir qulubana wa sabit imanana wa asin amalana wa ilal qadri qarbina bi syari bangitna wa wasi'at jakna wa dunya wal akhirah. Yassir lana ya Allah min umuri dunya wal akhirah warzuqna husnal khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la
tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagungging para tamu kanthi penaning barokah doa pawan prasaja ing ari kalan berikut dari paripurna apabila samangke pratandha penaning acara pinantemanten sampun kalarepaken jengkar saking sasana palenggahan tidak dari sajawiting sasana wibaha sapelu nguntapaken jengkaring sangyaning para tamu. Tumapa adicara salajengipun nggih dawuh pangandikan atur pasrah tepanten sarimbit dumateng panjenenganipun sesule sarira keluarga almarhum Bapak Samsudin Ibu Ani Rumiani dalasan keluarga ingkang mijil saking Sukorejo Kebonsari Madiun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa ma yudlil fala hadiyalah. Sagunging para pinsepuh sesepuh ingkang hanggung mestuti dumateng papoyaning kautamen ingkang pantes pinundi, Bapak alim ulama, Bapak kiai, Bapak haji ingkang satuhu pono ing pamawas lebdah ing pitutur ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang pantes sinudarsana. Para nayakaning praja satriyaning nagari minangka pandam-pandaming para kawula dase ingkang pantes kinurmatan hamasraken sirat mojo temanten sarimbit bagus marga yusma sasmita miwah nini dihayu Sofiatul Mutmainah. Pramila saderengipun kula matur ing ngarsanipun panjenengan sami. Monggo kita aturnaken sewu syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Dene menapa ing siang kalenggan menika kita saged makempal manunggal wonten ing dalemipun Bapa Sugeng kanthi raharja kalis ing rubeda. Sholawat salam mugi katetepaken dumateng mustikaning jagat manik ing bawana intening para kawula haniki junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngrintis umatipun saking zaman jahiliyah ngantos zaman Islamiyah, zaman kebak kamurkan ngantos zaman kebak kamulyan inggo sakmriki. Kita minangka ngaku penderekipun. Mugi kita tansah mituhu saduhudhaipun Rasulullah sageta ing mangki kita pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Nuwun sewu Mas MC. Niki wau janipun jam 1 sampun dumugi. Krana kesasar-sasar sing tak ikuti iki mobil ngarep dhewe. Lah kok meh teko keniten. Akhirnya putar balik dados meh dugi keniten. Janipun wonten ingkang sampun dumugi mriki. Lah masa pengiring manten kok nyusup nggih mesinipun mboten limprah.
pramila kembali jalur yang seharusnya. Sepindah malih Bapa Sugeng ingkang hamangga karsa. Kula jejer ing mriki kapatedan sinaraya minangka sulih sarira. Ibu Ani Romaini supados hamasraken sirat mojo temanten kekalih Nini Dihayu Sofiatul Mutmainah miwah Bagus Margo Yusma Sasmita. Kalau saya baca marga Yusma Sasmita ini berarti orang Indramayu. Ya iya toh, tak jenenge Jawa. Marga ki dalan, Sasmita ki pengati-ngati. Yusma ki alus. Dados bocah nggawe dalan halus-halus alon-alon. Sujokno Pak Sugeng ngagem asma kok ora marga Atmojo. Ketoke apik neng saru. Ngoten nggih Mas. Iya no, marga ki dalan Atmojo anak kok dalane anak. Saking para pilengga ingkang satuhu bagya mulya ing mriki Sirat Mojo kula pasrahaken mangsa borong. Kala wingi Duta Saraya panjenengan hamasrahaken ing sakmangke gumantosan Sirat Mojo temanten sarimbit kula pasrahaken dumateng Bapa Sugeng miwah Ibu. Katampi nek ra tampa tak jaki mulih. Ditampa nggih asli sah. Wau dalu nggih sampun kula kandhani. Wong kula niki palike lho Pak Sugeng. Iki udan dan kemulan. Bocah luruk keruyelan Pak. Nggih. Udan Jawa. Angka kalih kula ngaturaken gunging panuwun tanpa pepindhan. Dene dumugi kula ing mriki minangka pengarak temanten. Panjenengan papak kanthi gupuh. Kanthi aruh sumrambah suguh. Mugi kesainan Bapa Sugeng dalah keluarga. Kula dalah para kanca pengarak temanten mboten saged ngaturi piwales menapa-menapa. Mugi Gusti Allah peparing piwales kanthi matikel. Amin. Angka 3 lamun to kula dalah para kanca anggenipun minangka penderek temanten kirangipun trap sila menggaipun subasita adat widi widana ing sampun lampah lumampah ing gupala mriki kula minangka tinalanging basa nyuwun agunging samudra paksami tanpa pepindhan. Angka sekawan lamun to ing mangke hadicara pawian agung menika wis paripurna. Kula dalah para penderek temanten saking tlatah Ndawung Sukorejo Kebon Sari Madiun badhe lumengser tumuju Sowang. Selajengipun iki mantene sesuk digorone ora? Enggak. Lah ra mbok welingi kok? Enggak. Sudah stop, ndak kesana lagi. Mboten nggih. Nek ngono ya cukup. Mekaten kula minangka jejering sulih sarira saking Bob Ibu Ani Romaini kirangipun trap sila menggaipun subasita nyuwun agunging samudra pangaksami semanten subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna panggih atur pasrah temanten ingkang sampun dipun sesuni panjenenganipun Bapak ingkang hanjili
kanthi hambarana prono toto titi-titis wijang pecilim pandika sahingga boten-boten ingkang karempit adicara kasigek kalajengaken adicara foto keluarga ingkang Kak Linda Excelia katibalan jumeneng semangga caos pangdi berkunjuk para tamu sadaya lumantar senada bolu audio Monggo nyusun senada. Ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwate sayang kuning kowe rakso disetir ora bakal lutut ora bakal
Ngatur kemantur sembahipun sapaku sumangga adicara kalajengaken njenengke atur mangayu bagya araharja yuwana kalajengaken atur panampi eka samanggibanipun sesuni panjenenganipun Bapak Lurah Basuki dhumateng panjenenganipun sasana miwah swasana katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Hadratil muhtaramin para alim, para ulama, para bini sepuh ingkang satuhu panda ing pamawas mewah lebda ing pitutur ingkang satuhu kawula bekteni. Utamen sedaya pengarak piranganten saking telatah Ndawung Sukorejo Kebonsari Madiun ingkang tuhu kawula hormati. Bapak Ibu tamu undangan sedayanipun rahimakumullah. Lagu rumiyin puji syukur kita panjataken dumateng arca dalem Allah Subhanahu wa taala. Sholawat dala salam mugi tetep kunjuk dumateng mustikaning titah panutanipun ummah jeung Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarga sahabat sebenaripun mugi hanjrah murakapono dumateng kawula sahabat jenengan sekalian. Kepareng kawula suwan marah dumateng sangajengan handika sami aurat angemban cicibahan saking panjenenganipun Mas Sugeng ugi Mbak Muspiatin wonten ing kasudangan siang sonten menika
minangka sesule saking keluarga sepisan ngaturaken matur suwun sanget dhumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang sampun kastu hamenengkani undangan saking keluarga mriki. Salajengipun matur suwun ugi dhumateng keluarga tangga tepalih kadang mitra tumaruna ingkang sampun paring pambiyantu murih lancaripun acara wonten ing kasundhangan menika ugi Kang Mas MC saking Mas Hani siap nggih matur suwun sedayanipun ingkang sampun beto rancak suksesipun acara wonten ing kasundhangan menika kawula namung saged ndedonga jazakumullah khairan jazakumullah khairan kasira sedaya amal soleh panjenengan dipun wales dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun minangka sesulih keluarga mbok pilih wonten samukawis ingkang boten merana dumateng manah panjenengan sami kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Salajengipun kepareng hananggapi atur saking keluarga Ndawung Sukorejo Bonsari Madiun saking keluarga Ibu Anik Rumaini Bobo Samsudin almarhum ingkang kepareng masrahaken pinanganten kekalih sampun dipun toto saking sutradarane Pak. Dadi umpami jenengan wau rawuh dugi mriki jam 1 niku mriku dereng enten tamune. Tekone sik setengah 2. Dadi alhamdulillah panjenengan dadak mubeng-mubeng. Akhire pas wektalipun. Matur suwun pun ditata. Ingkang angka setunggal pasrah pinanganten kekalih kanthi ngucap alhamdulillahirabbil alamin pinanganten kawula tampi kanthi suka renane penggalih. Mugi-mugi Mbak Sofiatul Mutmainah enggal saged menyesuaikan diri wonten ing keluarga mriki. Makayutan panggula wentah mat sinamatan nggih. Salajengipun ingkang awa kalih ngaturaken matur suwun atas pakurmatan ingkang sampun dipun paringaken. Kepareng sakjatosipun anggenipun keluarga ngrancang rencana menika sampun sauntawis dangu. Ananging mbok bilih saking panjenengan sami utamen saking keluarga Sukorejo mrangguli samukawis ingkang boten manah dumateng panjenengan sami. Gupuh aruh pinggahaken wonten pasegahan wonten kekiranganipun kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ugi makayutan kalian nyuwun pangapunten dumawah sami-sami. Terakhir mbok pilih acara menika mangke sampun cekap paripurna panjenengan kepareng nyuwun kundur kawula nggih ndedongaken mugi-mugi panjenengan sami tansah wilujeng dumugi dalemipun suwang-suwang. PMC terakhir closing statement. Tapi lek bahasa Jawa angel niku lho bahasa Indonesia mawon nggih. Wahai istri, suamimu bukan musuhmu. Saat hati panas, ego naik dan pikiran mulai curiga, ingat satu hal. Yang ingin merusak rumah tangga bukan suamimu, tapi setan yang iri melihat kalian tetap bersatu dalam kebaikan. Setan dengan tipu dayanya pandai memutar ucapan, meniup prasangka dan suka sekali melihat istri lelah lalu menyerah. Maka tenanglah, jangan biarkan setan mengambil tempat di ruang kecil bernama kesalahpahaman. Rumah ini bukan medan siapa menang, ini tempat dua jiwa belajar sabar, saling jaga dan saling kembali. Jaga hati, jaga rumah, karena rumah tangga itu ladang pahala, bukan arena saling menang.
Mekaten saking kawula wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna manggahatur mangayu bagyo raharja yuwana kalajengaken atur panampi ingkang sampunipun sesuli panjenenganipun Bapak Lurah Basuki kanthi hamarana prana tata titi-titis wijang menjele mantika sahingga boten-boten ingkang karempit. Ibu sagungging para tamu kagung semamana putri tuhu sinong songing karahayan ugi adicara setunggal boga setunggal sampun paripurna tumapa adicara ingkang pungkasan niki panutup saking kawula wonten kelepatan anggen kala matur kawula tansah nyuwun agunging sih samudra sami lan semangga pawan prasaja ing ari kalanggan punika kita tutup sarengan kanthi maos subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bidadari tak bersayap datang padaku, dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu, dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu, sederhana namun indah kau mencintaiku, sederhana namun indah kau mencintaiku. Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku?